Umpamane kowe wis mulya, lila aku lila, ya mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senajan sakedheping motor kanggo tombo kangen jroning dodo. Sepi ing wayah wengi karipta déning Sri Wijayati. Mega putih tipis, wengi kang endah, langite padhang, lintang-lintange abyor, kelap-kelip cahyane. Rembulane wis katon ing langit sisih kulon. Sumilir angin wengi ngubahake pang-pang. Keprungu swara angkok, swara gangsir, swara walang saka kadohan. Ndayani krasa sepi, kelingan sliramu, kangen ceritamu, kangen esemmu, kangen guyumu. Kapan bisa ketemu, bebarengan mlaku-mlaku, bebarengan nyawang langit biru, bebarengan cerita lan guyu. Aku kangen sliramu. Matur nuwun.